Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sadèrèngipun pelajaran ing dinten menika dipun wiwiti, sumangga saged ndedonga miturut kapitayan ugi kapitadosanipun. Ndedonga kasumanggaaken. Purna. Nggih. Sugeng siang para siswa. Kados pundi kabaripun? Nggih, mugi-mugi tansah pinaringan kebagas warasa lan kasehatan saking Gusti, nggih. Ing dinten menika sinten kemawon ingkang boten mlebet? Rudi kalian Siti. Kenging menapa kok boten mlebet? Sakit sedaya? Nggih. Mugi-mugi kanca-kanca ingkang sakit saged enggal-enggal dangan supados saged tumut gladen malih. Nggih. Samenika ing kelas mriki wonten ingkang boten nemen liburan? Remen sedaya nggih, nggih. Sanika liburan menika wonten pundi kemawon? Wonten ingkang menika teng Kudus, Pati, lajeng pundi malih? Rembang, lajeng Lumajang, nggih tebih sanget Lumajang menika. Nah, teng kelas mriki wonten ingkang sampun plesir dhateng Yogyakarta lan Surakarta? Sampun? Sinten? Oh nggih, Mbak Puput. Teng pundi Mbak Puput? Teng Yogyakarta. Nggih. Menika wonten pundi? Pas nalika liburan menika. Dateng Taman Sari, nggih Taman Sari. Lajeng oh nggih Malioboro, nggih, nggih. Lah kenging menapa kok Bu? Kok dadak menika Ibu guru menika tanglet nyuwun pirsa ngingi liburan wonten pundi ngoten nika. Nah, menika teng Provinsi Jawa Tengah menika wonten salah satunggaling kota ingkang gadhahi gayutanipun kalian sejarah bab kabudayan Jawi. Menika dhateng kota Yogyakarta lan Surakarta. Nggih. Teng Yogyakarta lan Surakarta menika wonten menapa paninggalan-paninggalan ingkang bersejarah sanget ngengingi bab kabudayan Jawi menika. Nggih, menika wonten bab karawitan, bab tari-tarian Jawa, bab gending Jawa menika taksih dipun gladani wonten ing Surakarta lan Yogyakarta. Nah, menapa kemawon to Bu? Menapa bab kebudayaan Jawa menika? Nggih, bab kebudayaan Jawa menika kathah sanget, nggih kathah sanget. Nggih nggih salah setunggalipun nggih menika wonten aksara Jawa. Nggih, aksara Jawa menika salah satunggaling aset ingkang dipun gadahi ingkang kagunganipun bab kabudayan Jawi. Nggih. Dados kita menika penerus bangsa kedah nguri-nguri kedah nglestantunaken bab kabudayan Jawi menika. Supados menapa? Supados boten dipun klaim dening negara sanesipun. Nggih. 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 Sanalika wonten SD menika para siswa sampun dipun ajari kalian gurunipun ngengingi bab aksara Jawa? Sampun? Nggih, alhamdulillah menawi sampun. Dados aksara Jawa menika wonten pinten cacahipun? Wonten kalih dasa. Pinter. Cobi sebutaken kemawon. Ho, no, co, ro, ko, do, to, so, wolo, podo, jaya, nyo, mo, go, bo, to, ngo. Nggih, dados wonten kalih dasa. Lah, ing dinten menika kita sedaya badhe gladen badhe nyinaoni babagan aksara Jawa. Nggih. Kenging menapa kok Bu kok kedah nyinaoni ngoten kedah gladen aksara Jawa nggih. Supados para siswa mangertosi bab aksara Jawa. Amarga bab aksara Jawa menika salah satunggaling aset peninggalan saking budaya Jawa ingkang kedah dipun uri-uri lan dipun lestantunaken menika. Nggih. Aksara Jawa ing dinten menika ingkang badhe dipun gladani inggih menika aksara ngengingi aksara mandraswara. Nggih. Menapa kemawon to aksara mandraswara menika? Wujudipun menapa to? Lajeng naminipun menapa to? Lah menika badhe dipun gladani ing dinten menika. Tujuanipun supados para siswa saged nyerat, saged maos aksara Jawa ngengingi aksara mandraswara kanthi sae lan kanthi lancar menika nggih.